Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang estu-estu kawula pundi. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai, Rama Haji saha kaum muslimin saha muslimat ingkang ngarinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka kiblat ing manembah ingkang estu-estu kula tenggo fatwa-fatwaipun dumateng para rawuh kagung miwah putri ingkang bagya mulya sugeng enjang nggih jaman iki jek. Oh, Mbah Nodi tanah Kemaruk ya ini wis sowan nenek dalemi masuki men ya tinimbang nang omah macul ya kendang kelowak klawuk nggih. Puji syukur alhamdulillah nggih saking sedaya kanugrahanipun Gusti kambo kawasa titi kalenggahan rahino menika panjenenganipun pepundhen kula raka masuki men telasan ibu menika sampun nampi nugrahane Gusti kambo kawasa nggih menika mbirat sukertanipun kula putra. Kadhe menika para sekalian estu-estu gungan dumateng panjenengan sekalian nyuwun donga lan pangestu. Anggenipun ambek gugati purwa madya ing wasana mangke tansah pikantuk kabegjan kamulyan saking kersanipun Gusti ngamo kawaos. Putranipun mugi-mugi migunani menggaipun tiyang sepahipun kekalih mbah-mbahe keluarganipun migaipun dumateng negari lan agaminipun. Allahumma amin. Salawat sarta salam semoga tetap kita unjukin dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun ing bincing ing jaman akhir. Allahumma amin. Para rawuh para bledhe kagemang ayu bagyo saha anggenipun kagungan kersa menyadipun Bapak Sugimin menika dipun sembadani saestu kula nggih gumun setahun papan kados ngaten dipun sulap kalian menjadipun Bapak Sugimin dados panggenan pagelaran sing ngantek mangklingi niki ngaten. Kadhe menika sekalian lepas yo dua butut titik kalanggan rahino mriko kula makaryo sesarengan kalian kanca-kanca sing krawitan inggih menika rarasirama ingkang mijil saking plangkrongan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ki Kasno Siswa Carita ugi karengga swantenipun Ibu Widowati kawistara ingkang nembe rawuh cacah nenem sumadyo sawi godiri atur pisusung lelibur kujuk dumateng para sekalian ugi katitik wiwit dek dalu kula mireng sampun wonten hiburanipun elektron ya dek dalu terus dipun sembadani saestu menika mangke pagelaran tradisional langen beksa susilo permati sekar budaya Kabupaten Magetan ugi para sekalian kula makaryo sarangan kalian konco-konco video syuting production Surya Chandra ingkang mijil saking KPR Sabri Magetan nggih ingkang boten asing malih wekdal menika video syuting Surya Chandra menika sampun kawentar wonten bunti kemawon cethuk gaduk ya Surya Chandra nggih nika becik nggih. Oke Mas Cokro Audio Sound System nggih menika Mas Mulet Mas Cokro saking Purwosari. Oke, Rara Sirama dipun jangkepi ngendikanipun Bapak Sukimin, Mbah No. Nu ben aja ngantuk diguarap sing sigrak-sigrak. Oke, milanipun dipun jangkepi ketipung. Lah niki ketipung. Para rawuh para waligah mekaten satawis pambukaning wiworo. Atur kawula mugi-mugi menika mangke estu-estu ndamel regenging swasana pahargyan titi kalenggahan rahino menika mekaten. Para rawuh para wiliga sumangga daya-daya kalajengaken panglipur sasampunipun kawula amurwani matur dhumateng ngarsa handika sami sumangga katoraken gending-gending sartawis
mangge bibar gending wajib, gending mirunggan, gending gantung barep, mangge kula giharap langgam-langgam sigra garapan Sragen, garapan Jawi Tengah, ugi garapan Bojonegaranan Jawa Timur pun sak nyuwune ibu-ibu ingkang lenggah wonten ngajeng menika. Nggih. Kadhe menika sumangga gending ingkang pinilih kanca-kanca nggih. Kang Suwadi, Kang Kadya sak kanca ingkang kebarang kahaturaken dumateng para rus kalian sumangga sinambi lelegahan mirunggan midhangetaken panglipur saking kanca-kanca Rarasirama. Ing wasana sugeng pinara lenggah kanthi martikane penggalih dumateng para-para ingkang adhemung krida. Mbak beli sambun wonten keparingipun sumangga sasana wekdal katuraken nuwun kawula nuwun.
seragam eh ngudang anak kok bareng ngudang anak jangan koro ya bunda woi garapan seragam nanti gini. Seragam terus tipungnya garap yo. Rara si Romo ayo Pak Nek saiki pancen katon rapi pembangunan wonten Sukawiji mriki dalan-dalan saja katon rapi masyarakat kuyo perukun lanya biji kelingan jamane semono dino-dino uripe rekoso paribasan ora mangan seko saban dino pangan timul jangan dikoro kelinga priat parik dipatik raja ke ono sing pariki mulande ojo nganti lali ketiyo ring asman ning Gusti saiki jamane wis beda kutha desa sasat ora beda biyen mula mung tansah ngrekoso ning saiki sombangon ning nagara woi laras iramaca kali beli kandungan para bini sepul sugeng midhangetaken saha sugeng laras lelagon-lelagon ingkang kabiyarsa lumantar kanca-kanca laras irama sugeng siang sugeng pinaralaga karakur jaya. Bangunlah
ne mbak ne? Apa? Iki tak sawang saka kursi kene mbak e sing ngagem merah hati niku. Meh lu nyanyi umak umik rada desa. Pinter kok. Pinter. Piantun kene iki pawes. Monggo nggih mriki. Cuma nang mriki napa lenggah mriki mbak nggih? Rondo desa. Nek rondo kutho wis biasa. Heeh, nek rondo desa ki sok-soke ya eneng Tegalan bareng ngono kae. Rondo desa ki mesti mulus. Ganti-ganti pasangan durung mesti yen tadi jadane ana desa menyune nyatane raja wadah dimarahi sangkup saya tambah tanggung ora-ora sito bayang nanyoto tancatati kembang desa aku erai mane kaya sinden tanggung lantir nona nyanduk nona ilang mantung keng panggi ngandat-andat kembang bangung nyanjo desa umur resan tangan tumpung angin kenceng kaya kenyang sapa jamil sing mesti bakal kintil terus kocane ae bune-bune apa tulisane iki salah dicolongi karo sademi iki ora mbok ketok tangane iki ora disambung ya enek sing dicolongi lah kon iso piye wong tulisan kaya ngono lah kulino nyolong malah iya ayo nek no tak tambah no mas, mas. Aja nyolong ya. Ora nyolong priti. Lah iya, tulisane iki salah dipedhot sambung ning isore. Ah, sik keinterono. Gek dilang. Interono kok terus kelumpukno ngono dadi kok ditata sitok-sitok. Di aja sok nyolong lho. Priti ya. Ayo diangkat, Dok. Aku ora kuat. Gentakan di pasangan pe. Tetan sak anake lho. Ijin to. Nggih ngoten kok, Pak. Ae. Dadi rondo ke 5 anake wae sak anake. Ae. Ae. Ndak sing ireng manis ya, Pak. Oke. Not stop yo. Ireng manis, Pak. Heeh, ireng manis. Lara siramu. Lang lelakonku. Jamane nalika ing pamulangan iya aku duwe kanca putri Rabia ayo lair batin ire iya sering dolan omahku para lonte barangan
kowe. Kurca tetep ireng manis aduragin juga sanggup orang-orang sekalian Oh,
iso ireng manis terus kalulut karo rondo desa. Dadak jinjit wae. Ngene terus sapa? Yo. Nerang. Ae. Kuyuji dikabar
Lah yo ning nerang. Kakek rosok budek nek dhewe. Jejel ramu. Balik ning nerang ora. Balik ning nerang ora balik ning kandang. Heeh, kandange nerang. Kandang nerang. Ya Pak Le yo. Yo. La jepolane rasa kroso ngapura nafsu wakasane mutang mantik ragane akeh aku dhewe kepate. Sing nipung ki tanah keparat gaek-gaek ne sinden ne. Lah engko sak pedote gulu. Lah nggih. Masuk imen iki pomo sak keping sidi nepas. Niki sedasa lagu. Lah niki. Ya kawiwitan ngundang anak ya. Terus jangan koro. Terus rondo desa. Telingsingan, ireng manis kalulut. Kelinci ucul lo joran yang nerang orang mandek nih kan? Jangan joran yang kini rata tok nih lo. Kisah keping si DDW. Ya Allah ya Karim. Marem gak mbak? Marem. Mangke nyanyi lo mbak gak? Nek gareng marem. Rara Siromo timbali sok kapan-kapan. Murah gak? Pak Le. Nun. Diatur nyanyi. Wah gue mesti nyanyi. Wista. Orang wani dewe wong telu. Ah, biantun telu cuma nang di shooting karo Surya Tandra. Gambare digo dokumen sak mbeke hiburan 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 kapan iki aja ning Tegalan ngepeki Mbang Rus wae ya nyanyi bareng pun to pundutane napa niki dawuhipun Bapak Sukimin Mbah No pokoke sing penting gawe regeng gayeng sigrak sragen sing magetan ngajuk Orang-orang nek sakit nyanyi ki ra sakit yo. Nggih, mboten sakit. Ning gorokan ra sakit. Ora lara. Obat yo. Iki sik nah ya. Sik leren to Pak, yo mesak yo yo. Aku tak boh nek no. Iki pundutanipun pepundhen kula ingkang sepuh Pak D. Mbah Kung ae kanca lawas ya Mbah Kung. Mbah di nyuwun napa jenengan sing gawa ngono lho. Napa? Mbak, nggih. Dawuh mawon. Mboten ngangge napa-napa. Terus nyanyi, mungkin malah disamar Pak Nodin lho, Mbak. Wah. Wong sane iki mun rada rada piye? Ewah kok menika. Niki niki wau aku ki isuk ki macul lho, Nok. Jam 5 wis mangkat terus gek dasar pacule nggih landhep Pak Nodin. Nuhuni dawuhipun dulur kula nang Kang Kimin, Kung jing ben ra denjang yo jam 9 waktu sumemprung tegi kene. Atus kena Mas. Nggih. Nggih, mbake ditari ngersake apa ngono terus nyanyi. Sakne napa, nggih. Nek nek cahe malu-malu nulis kemawon diucalne peluk ngono iki kula tampanane. Terus nyanyi. Heeh. Napa, Mbak? Sakit-sakit kok tak warain ora-ora nek sakit, mu tak warai ning kene. Nggih. Ana dhek nek ngertek nonton ngerti ngono iki jan wis jian nok mbok aku iki. Mbah. Iki ya. Tembangane nih, Mbah. Copi niki mengke. Iki ya garapan lawas. Aja ming suket teki, ya to, Mbak ya. Sukete wis ora. Aja birunya cinta, aja gelandangan ya iki klasik-klasikan. Ning ya iso digarap koplo sebab wonten anune napa tibunge napa nih. Niki copi tak ali-ali tak bawa, engko nek kleru dibenekne ya. Iki nganggo mabuk kentong ra. Mabuk kentong. Pak D, niki anu Pak D, ali-ali nggih kula bawanane nggih. Amin. Niki ugi jumbuh kalian SMS sing mlebet wonten gen kula. Niki dulur kula dempul nggih ngersakaken ali-ali niki wawon kula buka. SMS mlebet ta, Pak? Heeh, mlebet. Kok iki dilebone SMS ora kena lho ket mengki. Sinyalku ki kok yo ora enak lho kuwi carane. Piye carane coba? Engko tak warai. Nek kuwi dilebone meng ora kena ket mengko. Nggih. Tak golek kok ora mlebu-mlebu kok. Iki digawe larase aja medhit ngono piye iso ora iki. Sangen. Nyongo mawon Pak Nono. Ya, nggih. Okay. Wis. Dipun midhangetaken nggih, Mbak? Mengke ali-ali panjenengan nggih. Nggih, nggih, lalah. Ning jan aku isin ning dhuwur ke. Ompongku keketok, aku ki bolak-balik ngene, ya. Ya ditutupi buku to. Nggih. Kan aku yo ngene. Guyon nggih, Kang Kimin nggih, guyon. Wis, pokoke iki guyon. Nek bawa nganggo nggih. Jenang kula mampu
Gilali ojo lali ojo dianggap sepele senggane ki sur blendre kolombok teno melo amung ati tan sanggun deli lawas kok yo. Lah nggih sampun lali. Jadi selaki to. Yen dadi lara gala. Sedere intan. Joraning nerang ora tak tokne. Dewong jer nggone Kang Min ora tak tokne iki. Ketok-ketoken kewala. Nganti hati. Besok apa bakal lali balik neh ben pirir mas jauh mampir mas botan iki teko yen bali iki temane niki mau sing dhisik lali Pak bali kok tak bali tak biri kula bares mawon yen bali bejo kula dipun buka rebabe ya langgam ali-ali tumuli katereken keluarga kula ingkang mapan nenggah wonten nerang wonten dempul wonten tempel kanthi atur sugem siang sugem midhangetaken sinarengan rahina mriku kanca-kanca sedhi karawitan araras sirama nggih mangke siap langgam setunggal-setunggal kawas sedhi sanga